Obsesine nazar bermodus muamalah. Yang dihalalan fikih itu enggak begitu, apa? Nazar lil kayak kiai soleh haji. Itu melihat pramugari kan inginnya haji, kebetulan ora pramugari. Lha iku rada oleh. Nah, tapi nak terus jadi bidikan, iki wae sing tak kenalan iki rada tuwa. Nanti iku masalah kan. Roh, paham toh? Biasa nglakoni ora paham. Paham ya? Paham mergo sering nglakoni apa paham kon nurani? Iya, sauni-unimu. Makanya kalau nu seneng mbak ilmu fikih seneng. Apalagi sanad saya mang apa Mbah Mun itu putranya Mbah Zubair. Sarang itu identik dengan fikih. Sama kan saya bangga. Sarang itu identik dengan fikih. Dan kalau sampai sekarang masih ngajar fikih. Mungkin termasuk kulo itu termasuk orang paling konsisten mulang fikih termasuk masih. Sampai sekarang saya itu ngajar fikih. Mulai fikih sing kelas A sampai kelas D. Lo nganti saat ini mucal Sulam Taufik ya Mbak. Saya sudah lupa khatam takrib berapa kali. Anak-anak kecil di pondok saya sing mulang takrib kulo piyambak. Sulam Taufik ya kulo piyambak semua. Beberapa anak sarang sing ngaos kitab mahal lima hal itu kelas setelah Fathul Wahab ya kulo piyambak sampai sekarang. Ya mulang fikih kelas A sampai paling D. Mergo kitab paling barokah itu cara kulo fikih. Karena aturannya jelas. Tasawuf itu aturannya kan gak jelas. Ono wong misalnya ra wis ra seneng macak wis elek jare tasawuf. Nabi dhisik klambine elek-elek, nggo klambi elek. Nanti ra ono wong ngemis jaluk dene, mergo padha fakire. Jebule bareng diteliti, ibu-ibu melarat ben ra ono wong jaluk. Nah, jebule tasawuf campur medhit napa? Tasawuf ono bakul sayur liwat mau tuku kangkung tok, jare tasawuf ngirit, jare bakule musibah ketemu karo kowe. Cara bakul kan ada ketemu wong boros, transaksinya banyak. Jadi nak cara fikih kan gak. Iki bakule upen laris kita wong soleh tukoni wis sing akeh. Anak yo makmur, pembantu makmur. Bakule yo seneng. Tapi kowe dhewe nak tasawuf kowe dhewe mangane sithik. Dadi transaksine akeh kene omah mangane sithik. Wah iku pangeran ngapresiasi tenan. Cah cilik ben mangan wareg, oh cah cilik ora kena khitab. Bojomu ben mangan wareg, mergo nak guru ya sini-sini mertua. Nah, kowe dhewe mangan sithik. Oh iku pangeran respect. Medhit ora mergo belanjane akeh. Rakus ora mangane sithik. Wah iku jos. Tapi sing ngono iku tak pikir gak ngarah ono. Rai-rai ngene iki ora kuat lakon. Oh, kae agar blonjo entuk akeh malah ngamuk bojone. Lah ndi mau jeroan? Wis dipangan anak ambluk. Ternyata blonjo gede gue mikir awake dhewe. Iku ora bakat wali, iku ora bakat wali. Oh, iku ora bakat wali. Tapi ya sampai zaman akhir pokoke mukmin sampai. Cuma kalau pesan ya, saya itu setuju pendapat Imam Syafi'i. Tetap qaulus sahabi laisa bi hujjatin, dawuhnya sahabat itu tidak hujjah yang mengikat. Maksudnya bukan hujjah itu begini. Sahabat itu banyak dan punya karakter macam-macam. Dan kebaikan semuanya kebaikan, semua sahabat baik. Justru itu tidak perlu kamu mengadili dawuh satu sahabat. Misalnya kue pro Abu Dzar, kemudian nanti kamu beda dengan Utsman. Masyhur kan khilafnya Abu Utsman dan Abu Dzar masyhur. Dua sahabat besar ini beda sama sekali. Sing Utsman kaya raya dan suka mengumpulkan harta, tapi karena dia orang soleh semuanya diorientasikan untuk kebaikan. Kita tahu perang Tabuk itu yang dipuji Nabi Sundul Langit Sayyidina Utsman karena penyumbang terbanyak. Zaman itu Utsman wis nyumbang 1000 dinar. Itu yang berupa emas, belum berupa ambek 100 kuda, ambek 100 unta, bi akta biha wa ahlasiha. Padahal 1000 dinar artinya hampir 4000 gram karena satu dinar sama dengan 4,25 gram. Kayak apa? Artinya gini, kalau kamu berlebihan tasawuf, gak suka harta, kamu berhadapan-hadapan dengan Sayyidina Utsman. Kena seneng duit sok kepengen ngamal berhadapan-hadapan sama madhabnya Abu Dzar. Makanya biasa saja. Semua yang dipilih sahabat itu kebaikan. Ya kita sesuai takdir kita. Takdir ngene. Justru apik kan ridho mbek kodok-kodok. Kenapa kok tetap kudu ridho kok sampai kodok-kodok? Ridho sing model piye? Sauni-unimu lumayan. Kenapa? Makanya saya ulang lagi ya, kayak ini dawuh Sayyidina Utsman. Melihat orang lain semua selamat, melihat dirinya rusak, itu maknanya hanya untuk menghilangkan takabur. Tapi kalau seperti itu Anda malah kehilangan syukur, jangan lakukan. Ya, wong kabeh ku bener kabeh kecuali aku. Kalau itu berlebihan menghilangkan syukur, maka jangan kamu lakukan. Karena kita diajari ngendikan apa alhamdulillah. Jadi Hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kita sendiri punya hak dan mendapat hidayatnya Allah. Kenapa kita menafikan hidayatnya Allah pada diri kita, sementara kita meyakini hidayat itu pada orang lain? Akhirnya kan ngilangi syukur. Karena akeh kan wong tasawuf sing wong liya Gus selamat kabeh kecuali kula. Berarti Allah memberikan pada orang lain keselamatan, pada dia ketidakselamatan. Akhirnya kan hubungannya dengan Allah tidak baik. Seakan-akan Allah merhatikan orang lain, tidak merhatikan dia. Paham ya? Tapi kalau kamu terlalu menganggap Allah mau ngekei hidayat aku, terus kamu berpikir orang lain sesat, maka ujub. Nah, kita ini ya tidak boleh ujub, tapi ya agak boleh terus tidak syukur. Ya sudah, dikontrol. Mana ya urip alami ini bener. Yes, kowe ini bener. Kan malah dimaklumi mbek Pangeran. Mereka alasannya apa? Kenapa? Kowe kok milih madzhab ngono, Cung? Ndak tahu. Malah penak. Wong ra roh gak kena khitab no. Jadi bang milih madzhab malah salah. Pengamat-pengamat itu ora tau ngaji ora apa ngomong hukum Islam powe dene ra karuan. Tapi ya Senin mbek Selasa beda, Selasa mbek Rebo beda. Tanpa referensi dadi sak uni-unine no. Kadang pidato, wah zaman akhir kiai ra sugih ra dihormati wong, makanya penting sugih. Mana ada dalam ajaran Islam target dihormati wong? Ono target ning Islammu supaya dihormati? Enggak ada kan? Iku kan omongan ngelantur. Besok enak ngomong, wis puwen ada tuh melarat bebas hisab. Memangnya wong melarat itu ora duwe dhuwit tok, kadang ora duwe dhuwit tapi ngrasani terus. Padha wae bek napa hisab. Memang samu hisab mau perkara donya tok, perkara hasud ya di hisab, perkara gremeng ya di hisab. Ntar ora tau ngaji, dadi nek ngomong sak uni-uni ini. Tapi kalau kita tahu ngaji kan gitu, wong sugih dihisab dunyane. Wong melarat dihisab cangkeme, mergo kadang men ngrasani. Iya kan? Wong alim kadang dihisab tomake, kadang-kadang berlebihan harap-harap ning umate. Wong bodoh dihisab ra roh hake gurune. Kuwabe kena hisab. Sing ora kena hisab ya panitia kiamat niku saman niku. Wali-wali ini kok mboten kena hisab. Mergo kon dadi seksi. Seksi kan gak kena audit hakim. Jadi ben wali-wali ulama-ulama ora pati kena hisab. Mergo kon dadi seksi. Seksi ku kena hisab to. Gak dadi diceluk. Diceluk. Bener iki tau ngaji kowe nasa ilfat. Nggih Gusti. Paham? Kadose mboten. Kadose mboten. Lah ora paham kok ngaji terus. Hebat berarti Gusti. Oh iya hebat ora paham kok ngaji. Hebat hebat. Terus tak kok. Lha kok ngaji kowe nggih ngawas. Paham nggih kadose paham. Ya hebat dadi akhirnya hebat kabeh. Akhirnya ikhlas lho syaratnya. Engko insyaallah hebat kabeh. Jadi ada orang-orang yang jadi nanti orang-orang alim itu baik Pangeran kalau dia ikhlas semua dosanya dimaafkan, terus ganjaran itu sudah selesai. Terus nggak akan jadi seksi. Nah, pas mulai jadi seksi ini dia sudah terbebas. Mulanya para nabi itu tidak kena hisab karena nabi itu jadi saksi. Di mana-mana saksi itu tidak kena audit. Misalnya di pengadilan, saksi itu kan nggak mungkin jadi tersangka. Tapi jangan saksi yang dalam bahasa KPK enggak. Memang benar-benar saksi. Makanya bahasa saksi di KPK itu kalau beda dengan bahasa saksi dalam agama. Saya ulang lagi ya. Awas loh benar terjebak dalam bahasa hukum positif. Saksi kalau dalam bahasa KPK itu kan gini, misalnya Fauzi korupsi, Mustafa teman dekatnya. Yang terbukti korupsi Fauzi kena OTT, maka Mustafa dipanggil sebagai saksi. Maka potensinya nanti menjadi tersangka, kan mergo kecipratan. Ya kan? Tapi kalau dalam bahasa agama enggak, saksi itu adalah orang yang melihat satu kesalahan dan dia tidak terlibat sama sekali. Ada tambahnya, melihat satu kesalahan atau satu kejadian dan tidak terlibat sama sekali, tidak terlibat. Jadi misalnya ada orang nyuwun sewu zina, kemudian kamu menyaksikan, ini benar-benar saksi. Tapi nak ndeloke mergo antri gentenan. Iku ra sesi blas dol, paham ya? Iku jenenge wong antri apa? Lo paham ya? Nah, nanti para nabi itu jadi saksi atas umatnya. Itu maksudnya benar-benar saksi, nggak terlibat sama sekali. Semua wali nanti ya jadi saksi. Ya tentu kelas-kelasan ya. Jadi paham ya? Makanya nanti itu lah saksi itu nggak akan kena pengadilan. Namanya apa? Karena dia didatangkan benar-benar jadi. Nah kayak gamane saksi itu mirip saksi kecelakaan itu bener contohnya. Nah, saksinya para nabi itu mirip kayak saksi kecelakaan. Misalnya ada orang nabrak orang. Saksi ini kan benar-benar tidak terlibat. Ya, itu betul itu. Bahasa saksi itu betul. Tapi kalau di KPK itu agak salah dalam, maksudnya agak nggak kayak bahasa agama. Dikatakan saksi tapi suatu saat jadi Itu nggak bisa kalau dalam bahasa agama, nggak bisa. Bahasa agama loh ya. Karena di mana-mana saksi itu yang menyaksikan kejadian, bukan yang terlibat. Jadi nak saksi, kalau saksi kecelakaan itu benar. Betul ini yang nabrak ini, betul, Pak. Tadi pas kejadian saya pas di sini. Itu kan nggak mungkin jadi tersangka, ya tetap saksi. Paham ya? Nah, Rasulullah nanti itu seperti itu. Maksudnya seperti itu, benar-benar gak terlibat kesalahan umatnya, tapi jadi saksi karena beliau ketuanya, imamnya. Apa betul Muhammad ini umat kamu? Ya. Ukurannya apa? Dia sering mau sholawat. Ya nanti orang bisa ukurannya apa? Bajunya gini, macam-macam lah. Terus bajunya gini, macam-macam. Ya sudah, itu jadi. Kemudian ketika diputuskan disiksa misalnya, Nabi mensafaati. Ya sudah, seperti itu. Terus para ulama juga gitu. Setelah dosanya dimaafkan karena dia lama ngidmai agama, diminta jadi saksi. Apa betul ini pernah ngaji kamu? Ini syaratnya apa ini? Ya terus itu. Disebut فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.